Utayana dawuh ngene rupane dawuhe ba'dul hukama. Man arafa wa lam yakun lahu ma'al khalqi ladzah. Man tesapani wong arafa iku kenal sapa man Allah ing Allah. Wong sing kenal Allah taala lam yakun mongko ora ana iku lahu kediman apa ma'al khalqi sertane makhluk. Apa ladzatun apa enak. Wong sing kenal pangeran tenan mesti ambek makhluk liyane iku aneh. Aneh iku maknane ra enak. Ono wong seneng jagongan ya alamat to. Wong kiai kok seneng tamu ya alamat. Ya alamat apa ora aku ora usah. Alamat ya alamat. Tapi ora usah suudon iso wae seneng tamu, seneng kinawa. Sing elek nak seneng duwike. Li annahu krana sak temene man sing arafa wa iku lam yuhibba iku mesti ora seneng sapa man arafa wa ghairu wa ing liyane Allah taala. Wa man tesapar wong arafa iku kenal sapa man ad-dunya ing dunya. Ngerti bi annaha lan sak temene dunya faniyatun rusak. Lam yakun mongko ora ana iku lahu kediman fiya ing dalam dunya apa rofbatun apa seneng. Wong sing ngerti dunya iku bakal entek, bakal rusak. Iku wis ra iso seneng tenanan. Balik taro balik milih sapa man adaro ing oma al-baqiyata ingkang abadi. Wa amila lan nglakoni sapa man laha krana ad-daril akhirah. Wa man tesapane wong arafa iku kenal sapa man adillah ing adile Allah taala. Lam yataqaddam mongko ora bakal maju. Manane maju ngadepi ilahi maring man sapa al-khosma'u pira-pira musuhe. Elam yubilu tegese ora padha madhep sapa khosma alih ing atase man. Mergo li anahu krana sak teman sing arafa adillah kot taroka iku teman-teman ninggal sapa man, ninggal al-khusumata ing percekcokan atau perpaduan. Mesti ngaten nggih, wong sing yakin nek Allah iku adil, iku ora bakal musuhe iku marani dekne. Mergo dekne dari awal wis nyerah wis pek-pekan. Ora diadili pangeran. Akhire musuhe ora nuntut mesti kae. Anak dadi wali lakoni gitu. Jadi siji nak kenal Allah iku ora seneng makhluk. Ya aku seneng kowe iku mergo diutus Allah seneng nak kowe wong ngaji. Tapi ora seneng kowe mergo kowe iku kriminal gitu. Dadi mergo Allah ngutus wong alim kudu seneng santrine. Allah ngutus santri seneng kiai. Wis ngono to, ana masalah makhluk-makhluk, ana jasa sosial, ana servis sosial, omongane LSM aneh-aneh. Waman arafat dunya lam yakun fiha rohba. Wong sing seneng dunya iku mesti rapati seneng. Kok ngerti nak dunya iku bakal rusak. Mane masyhur wonten tiyang sufi ketemu kancane gawe omah. Omahe ditoto, jare sufi, "Kowe apa noto omah?" Oh, pangerane direncana no kanjur dunya kowe malah direncana noto. Tapi ora makom, ngono iku ora makom. Pokoke ngaji yo nek ora usah dilakoni, to. Lakoni harus bangun bojomu. Ya wong sufi iku liwat ketemu kancane bangun omah. Takok iki bangun apa bangun omah. Dalam rencana Allah iku dunya ape dihancur kok malah kok. Nah nek sing urung di omah apik anggap ae sufi ya. Nah omahe kadung apik anggap ae kadung. Iki makom-makome wali-wali. Saya rasa melok-melok. Pokoke ngaji napa? Ngaji ku ben roh iku ben lumayan. Ora kudu iso nglakoni. Makome ra dadi wali wae. Lam yubilu alaihi li annahu qattarakal khusuma. Kama qala qala dawu sapa al-Hasanu, sapa Hasan Basri rahimahullah man arafa wa ahabba. Wa man arafa dunya kariha. Man disapane wong arafa iku kenal sapa man Allah ing Allah ahabba mengko mesti seneng sapa wong ing Allah. Wong kenal Allah tambah seneng. Tapi wa man disapane wong arafa ngerti sapa man ad-dunya ing dunya kariha mengko mesti gedeng sapa wong ing dunya. Apa kowe tambah roh dunya tambah oke. Wah iku sawali blas. Dunia paling nemen buatan duit kang pangkat, nak duit ijek sepele, wong wedok ijek sepele, paling parah itu pangkat. Kau nak misalnya orang seneng wong wedok, paling banter, ini bayang wong soleh, ojo bayang si rasoleh, paling banter ku wayo, wayo nak jujari terus, sesuai pegatan, kau wayonnya pegatan. Tapi nak seneng pangkat, itu seneng memperbudak orang lain, seneng mengatur pikiran orang lain, seneng membolak-balikan hatinya orang lain. Sehingga hisabnya itu lebih berat. Hisabnya itu lebih berat. Karena dia mimpin orang lain dan logikanya bolak-balik. Misalnya, saya di partai yang mayoritas itu fasik. Karena saya orang alim, bisa saja membolak-balikkan pikiran.
Nak partai wis bener ya keben. Nak aku ning kono ora nguyai segoro, tapi iki partai ra bener, butuh pembina. Ya aku iku. Wong mulai rubah. Masuk akal juga. Paham? Utawa kowe wong pinter ning partai sing wis bener. Ya dia alasan wong bener ya mesti panggonane bener. Utak bolak wae. Artinya kalau kamu tidak tanggung jawab ning Allah itu lebih ber. Kalau wong seneng di santri akeh, alasannya bermanfaati wong akeh. Ono sing ra seneng di santri, alasannya wedi riya, wedi ujug. Mimpin orang itu ruwet. Tapi kalau dia punya pilihan, kemudian dia yakin bertanggung jawab ning kersane Allah, nggih monggo. Tapi yo nomor satu dia membayangkan wani tanggung jawab ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Titik. Selain itu tak itu jadi bolak-balik. Ya wow, karena kebenaran Allah Ta'ala itu kita tidak pernah tahu. Sing hakikat itu tidak pernah. Misalnya nyata anak santri nanti tuwek ning pondok, alasannya ngitmai pondok. Oke, ngitmai pondok itu baik. Tapi di saat yang sama mungkin dua ibu sing wis rental, sing butuh bantuan santri tadi. Iso wae Allah bahasakno ngene. Ya Allah, demi ning pondok jadi pengurus wae, ngembar roboke kepleset ning omah ngetokno wedhus dhewe isa-isa. Jadi statusnya dia tidak ngitmai pondok tapi membiarkan ibunya beraktivitas sendiri. Nah, atau sebaliknya. Ketika santri tadi yang manfaat di pondok nurut ibu, iso wae ibu salahno pangeran. Demi egonya ibunya, anaknya tidak berkembang. Nah, kita tidak pernah tahu dalam hal-hal kebaikan. Makanya ada pepatah di ilmu tasawuf, tersesat di jalan yang terang. Maksudnya tersesat di jalan yang terang. Sama-sama kebaikan, tapi menimangnya itu ya tidak gampang. Menimbangnya juga ada. Misalnya saya sekarang ngajar di Jogja, ibu saya sudah sepuh. Dan kalau saya pindah itu mesti berat. Tapi agar saya bilang mau ngajar ya oleh sesuai. Ya sudah, status saya mungkin di sini ngajar. Dan saya mesti pamit. Karena tadi ketika meninggalkan seorang ibu yang sudah sepuh, status kita ini jangan-jangan tidak mubalek meninggal ibu. Kemudian ada demi pidato, saya mulai nungguan ibu rantok, naikin tuh uang, malah perkara bisa. Ya jangan kritik uang, ya jangan rapi. Ngaji kan iki wis gampang ya, Pak. Penting umat ra jelas itu. Mulane kena di umat medhe itu sing syukur, iku marai ikhlas. Kene umat lomo iku marai tobat. Tapi nak di umat lomo, ya sing syukur itu nunjukkan wong alim kerumat. Jadi delok apik kabeh. Nah, nak di umat medhit alhamdulillah dadi anu kelora toma. Nak di umat lomo alhamdulillah mesti ternyata wong alim ya mesti ana sing kerumat. Ya nek semakom ngono wali ya. Tapi nak orang ngono ora usah daftar. Sabet apa? Tak terangno nggih. Memang berat. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi, Uwais Al-Qarni itu menangi kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan kanjeng Nabi. Nangis. Nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasul. Tapi setiap pamit ibu egois banget. Ibu Uwais Al-Qarni ku egois, pol egois. Ya cong. Dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman. Gila di Irak, ya Yaman lah ya. Itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau pokoknya kawasan situ. Pokoknya aduh. Ibu ora bareng. Mau nangis Mas. Ibu nak pengen diti yo gendong, ora mau yo nuntun yo gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa be ajarane Nabi. Piye ngapi ibu ajarane kanjeng. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane Nabi. Iku gati ning ibu. Kabeh kancane tanggane do sowan Uwais Al-Qarni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni, sampeyan periode terbaik ana umatku jenenge Uwais. Kena ketemu jaluk dungu. Dari Umar, kalau ketemu dekne alamatnya nopo, dekne itu tahu dek penyakit baros, yuk ngilangi pangeran terus dilangi kabeh, ilah mau diadirkan kecuali sak koin.
Pangeran senengane iling-iling anak ilang blas sawangane kok nanti penyakit. Nak wong saleh kok penyakit sawangane kok dongane ra mandi. Jadi pangeran. Mulane kok kula barang itu salahno. Kula nu nak donga mandi. Tapi kula yo donga kadang ra mandi, termasuk dongane wis sugih ora mandi. Mergo nak mandi kok berarti aku dijaliki tanggung jawab pangeran iku gara-gara kowe dongane sugih saiki katut wedok. Iku salah kan. Ane kula seneng nak ra mandi. Mesti over nak kowe mandi sugih over tak jamin. Ya orang ono ya. Terus wongnya itu minta matanya biru. Boy disifati mbek Nabi. Orangnya dulu hidup di Koren, sekarang hidup di sini. Makanya saya tadi ngeper ya, Yaman dan Irak. Memang kalau dalam tradisi bahasa Arab itu misalnya saya Mahfud Atur Musi Sumal Makki. Berarti lahirnya di Termas tapi hidup dan matinya di Mekah, jadi itu memang ada aturan. Sekarang saya mikir mau kedua. Tapi ini kan disiplin ilmu, makanya saya utarakan. Ibnu Hajar Al-Madani Sumal Makki dulu kelahirannya di daerah sana, tapi kemudian hidup di. Memang itu ada aturannya dalam ilmu nasab. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu nggak pernah ketemu Nabi, tapi malah dipuji Nabi orang terbaik di era tabiin adalah Uwais. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Singkat cerita, ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, saya ulang lagi, ketika Umar jadi Amirul Mukminin tentu Rasulullah sudah wafat, sudah intaqala ila rafiqil a'la. Kalau dalam bahasa resmi orang-orang soleh itu nggak boleh membahasakan Nabi mati, tapi istilahnya intaqala ila rafiqil a'la. Jadi Nabi sudah dipindah di alam yang lebih tinggi. Karena kita tidak boleh berkeyakinan Nabi itu bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kalau mati syahid saja biasa berstatus ahya, apalagi Nabi. Tapi gue barang ini Nabi meninggal ya sawah, bahkan maulid dong ini Nabi meninggal ya sawah. Aku kadang ya nangis ya, nak balik ke keliru menaik mati. Tapi balik guys, dan uni ini paham ya. Tapi kita yang punya tradisi ulama bahasa itu tidak boleh salah, paham ya. Tapi kepengen bendaran ulama melok bahasane ulama. Nabi bisa apa? Intaqala ila rafiqil a'la. Orang lali. Latihan ngalim kepleset. Panjen KW no. Tetapi memang enggak boleh. Saiki wong mati syahid biasa wae ora oleh darani mati. Ora oleh larangane pangeran jelas wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat. Memang enggak boleh membahasakan bahwa mereka itu amwat. Bal ahya'un 'inda rabbihim. Fa idza kana syahid min awamin nasila yuqalu mayyit fa kaifa taqulu fi rasulillah annahu mayyit. Nak syahid biasa wae ora oleh barani mayyit. Iki Rasulullah barani. Lani bahasane napa? Taqala ila rafiqil. Utawa wafat. Wafat itu sedengan. Kemanane wafat itu nuhoni. Nuhoni itu wis sesuai waktu. Lani darane wong mati iku tufiya. Ini wafat itu jatah waktunya sudah wafat, sudah pas. Nah, ini disebut mati ku wafat. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsikul lati qada 'alaihal mauta wa yursilul ukhra. Ben ngalim ben ono bedane ngaji aku ora ya berarti. Malah gak nak alim ya bebo. Kon niru wong alim yo barokah. Jadi nek iso saleh niru wong saleh. Saiki nek alim yo niru. Tapi ku lucune nak niru wong alim jaga plete kok. Tak baleni ya, nek ora iso saleh kan niru saleh. Niru wong saleh iku ibadah. Mesti nek ora niru ora alim yo niru wong alim. Niru pedene. Tapi aku yakin ra kuat suwe mesti. Karena mesti keblinger. Ketika Nabi sudah wafat atau intaqala ila rafiqil a'la. Kowe ra iso bantah kula misalnya, tapi Gus di Quran istilahnya itu afa imata. Itu beda. Quran itu dawe Allah itu di atas Rasulullah sehingga enggak perlu sopan. Pangeran niku atasane Kanjeng Nabi. Dadi nyeluk Nabi ya Muhammad. Kowe niru-niru muni ya Muhammad. Anut Allah ya bocah gebleke. Ya masa bangun dibela aku ya bahan. Nek ngundang aku kowe kualat ngawur. Bocah ora Jawa. Ya kabeh kok aturan bocah. Bocah ora iso mikir. Lha wong-wong firqah saiki yo ngono, ora oleh muni Sayyidina Muhammad. Kok Nabi nglarang latu sayyidune kabeh wong yo nglarang umate sopan berlebihan. Tapi umate yo tetep
Dulu Nabi itu melarang kalau ada beliau liwat itu sahabat berdiri. Nabi yang melarang lah takumu kama takumu la ajim. Mungkin nak ketemu aku jangan kok ngajam. Tapi sahabatnya tetap. Khususnya Nabi yang kaku hati ngoroi sesuai di barno. Nah ketika pada akhirnya Nabi ngembarno itu Qaidah usul fikih mengatakan imtithalul awamir muqaddam apa sulukul adab muqaddamun alam tisalil awamir. Jogo adab itu didhisikno dibanding nuruti perintah. Masih yo bangun gitu hak kena rene iku ora usah salam misalnya. Sakarepmu kapan wae. Tapi Tito tetap jaga jarak ketika waktu kailula atau waktu sibuk. Ya kabeh. Lah makanya ana kok edan jaga adab didhisikno ngalahno print. Ya kabeh nabi, masih aku yo sering ngomong mbek Rugen kan tapi aku biasa wae. Tapi Rugen tetep sopan, nggak mau yo dilo, bebo tenan. Gak penting tenan ora penting. Zaman akhir butuh tenan barang ora penting. Ibu-ibu tok wis cukup. Aku pokoknya nak masalah ngadepi wong tak nut Imam Syafi'i. Jos tenan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i disewani wong loro. Sing sitok ku sop. Loro-lorone sopan kan ning ngarepe sopan. Bareng mulai sing sitok ngrasane sapi jebule ngene-ngene. Pokoke momennya ngene sapi. Jari sapa alim alama jebule kelakuane ngene-ngene. Terus sing sitok itu cerita ning Imam Syafi'i. Ya Imam anak kula nu kecewa mbek tiang niku. Nak dengar penjenengan di lu ning bareng ning jopo ngrasani jenengan serana nabi. Tapi Imam Syafi'i, lah iya berarti aku hebat, aku wibawa. Jute ning ngarepku rawani. Dadi diadepi enteng itu Imam Syafi'i. Berarti dekne pengecut, ning ngarepku rawani ning mburi. Dadi aku hebat, iku wibawa. Nanti sing gedenge rawani ngetokno gedenge. Dadi Imam Syafi'i wong gampange syukur. Ya ora dijero-jerokno. Wong iku piye gak? Lah iya berarti aku hebat. Jeneng ulama ibu bawah ngene. Ada tau menang ngene modele kadhepi apa-apa iku. Kowe nak bojomu kok nurut bariku bali lho berarti ki bawah. Soale uripmu cari Imam Syafi'i genteng ya. Jos wae Imam Syafi'i. Masalah dunia itu dianggap mulane kok gak tau tak kok. Apa sing do ngaji aku nengguri taat cok. Nyatane ning Arab dhewe mbok maknani wis kok repot. Senengane kok mikir sing Sangger husnudzon nak wis nganti maknani berarti wong bingung nak wis. Utawa wong tenanan belajar ku utawa nganggur berarti kegiatan. Pokoke jadi ulama-ulama di sini nganggep dunia ku do sepele. Saiki ora dunia ku ditata. Di umat kok ana sing ra ngaji, ono kok ora ngaji. Apa katut kiai iki? Ono kiai pikir tekin. Kok ora ono pangeran. Ini ngaji demi pangeran lha dul ngaji kok ono-ono ngaji yo. Aneh, wong ora ora pangeran bres. Tobat. Mbrono. Ora wis malah enak wiridan. Apa dewi aneh kamar malah ra kangelan. Ado-ado karo Jogja. Aduh ora karuan. Lah kula kemesi mulang teng sarang. Jumat injing ngantos jam 4 mucal teng Kudus. Teng bodhe buyut kula di Menara, Bodo Damaran. Jam 4 itu saya masih di Kudus. Terus jam 5 travel saya itu jam 5 dari Pati terus ke Pati. Jam 5 naik travel ke sini. Ya saat umat ini serap perlu ditakokno. Lah aku mau ngene Imam Syafi'i. Ya aku kuwi bawa jeneng arepku gak wani. Enteng itu apa? Imam Syafi'i nanya nyantokno wong iku koyo bunga sing berduri. Dari jare Imam Syafi'i. Wong iku apike kadang apike mau didelok. Koyo bunga mawar sing berduri. Iku lamsun ida nazarta nambut delok iku halus tapi engko syaukun ida lamista tapi ri nambut cek. Kadang manusia iku keliru wong apike tangga apike wong liya mesti delok kok. Nah, sawang sinawang apik kabeh husnuzon kabeh. Lah kowe kadang milih akrab mbek wong sing mbek pangeran wis didesain ri ya krasa. Sing ngrasa akrab utang bareng ra oleh gremeng jare akrab tak utangi ra. Sing ngongkon nyekel iku sapa mawar iku didelok blok goblok. Aja dicekel. Cekel yo perih wong ana. Tapi ku ilmune. Dadi nek pantese didelok yo delok. Ora perlu. Aku lho mbek bupati akrab mbek gubernur, tapi aku ora pantese dicekel apa didelok yo. Ya tak takoki Pak iki jenis sing piye iki. Jenise dicekel yo dicekel, jenise didelok yo. Lho iki. Ini mulane ngaji ben utekku bener. Nah kita ini kadang berlebihan ngelola umat ini dianggap ya didelok ya dicekel. Lha wong itu urusan dhewe. Ayo jajal umatku sing bojone rayu lah. Wis semono sing ayu.
Ya baturi aku turu be aku mpung ning Yogyakarta. Ya ana sing mikir, waduh wayahe kok. Ya kan gremeng. Sing nak bojone elek ora tak hitung. Ngamale gampang. Artinya barang apik we ganggu. Pas bojone arep-arep sing lanang turun ning omah, pas sing lanang kon batu iki. Ini itu kan masalah. Dan saya merasa engko nang dole. Mulane golek wong sing bojone wae ra gelem. Oh, sing ku iso sapa ra iso aku aman apa? Wes tak terusno cerita Wes Al-Qarni. Wes Al-Qarni singkat cerita, sampai Rasulullah wafat atau inta qala ila rafi. Nah wafat masih bagus. Inta qala ila rafiqil ala. Niku mboten kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten? Wes pasti ditanya. Hal fikum Uwais Al-Qarni. Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takut. 5 daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo. Uwais Al-Qarni ku gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon sewu tapi aja tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari bitih-bitih semacam pelonco, kerai ning gone zabal-zabal ini cara mriki kados ini. Kotoran apa jenenge? Sing dibebuan tleteng gitu. Tempat sampah, di sana tempat sampah. Apa? Sing guri omah dibebuan kotoran macam-macam. Tapi ora di sana tempat sampah. Mas balah cara bahasa Arab. Jogangan ya jogangan. Wis ora ono tempat sampah. Koyo tau sugih koyo. Lama ono tempat sampah. Ora ono. Tempat sampah wong mapan. Omahku ora ono. Tempat sampah wong engke-engke meneh saiki ono sampah organik to. Kaca apa nih? Kertas wong engke-engke ngono. Dianggap wong gendeng. Lah dekne dadi wali kutub terbaik di era tabi'in iku amale ngeten nak mbok tiru. Dekne misale di beras 1 kilo tapi aja tiru. Kowe ora ngarah dadi wali tetep rugi nih rugi. Rugi. Wis ora bakal dadi wali koyo sinten? Paling wali nikah. Iku mesti ngerti anak wedok ya. Lan kula niku lane nek sing anak wedok ngaku wali yo lek duwe anak apa? Wali nikah maksudnya. Dia itu amalannya ngeten niku ngono. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini. Dia kok jadi beras 1 kilo. Bengi iku dintekno. Kalau duwe karek 100.000 ya dintekno. Alasannya Gusti saya tidak ikut tanggung jawab dan tidak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan jenengan nyalano kula mergo kula di beras kok ono wong. Dadi dintekno ben sok ben ra kena hisab. Ono melarat kok ora pakai beras. Kula ora duwe. Jadi ya dake, artinya ya dake. Nah, akhirnya resiko nopo? Dekne ora wani di klambi loro, kuwatire nek di klambi loro ana wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne di klambi saya. Yo mok sitok. Dan akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis, yo ora Jumatan. Mergo dekne pikirane wedi. Lha mulane aku mau coba tiru ya. Kowe niru ora bakal dadi wali kutub, Pak. Paham? Soal hasil. Lah dekne yo mau mangan barang sing diperebutkan. Dagangan senajan toh halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi nek wis didakok ning sampah. Artinya yang punya saja ikrot, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau tiru tak bulan balik aja. Lho kene kan cerita wong saleh ora perlu niru kan. Wis penting seneng wong saleh ora perlu niru. Saleh ngene-ngene ora perlu tiru. Niru saleh sing sugih, sedekah kok Abu Bakar lha iku tiru. Tapi sugih sih. Padha angele lho asline. Kowe ngidolakno Abu Bakar sing ngamal ning Nabi, syaratnya sugih sih. Lho umur-umur sakmene ya abot. Wong ngamali Abu Bakar ning Nabi ku miliar kang ora trimo. Kok nate ngitung sedekah Sayyidina Utsman perang Tabuk itu sekitar 16 miliar. Apa ora piye? 1000 dinar. Ayo hitung ya. 1000 dinar, sing dinar itu 1000 dinar. Padahal sak dinar 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar sekitar anggapnya 4000 gram. 4000 gram kok gawe 500.000 wis. 2 miliar ya. Pokoknya miliar tau sih. Ya nyumbangi Utsman yang perang Tabuk itu sing rupa emas, belum jaran, belum unta itu 1000
dinar. Sak dinare 4,2 ping noe. Berarti bisa seneng Nabi ora usum salam tempel 1 juta 2 juta miliar. Kayak niru ngono. Wah niru kowe Gus, dia sugese. Milih dia pe mangan. Ayo milih. Nak niru Abu Bakar sugese, nak niru Wes Al-Qarni. Mangan apa? Ini sampah. Niru aku yo kudu alim, ayo angel meneh. Ayo niru sapa sih? Yo jadi diri sendiri, berani. Berani jadi diri sendiri, hebat. Jadi saya kejar kode berani jadi diri sendiri, hebat. Singkat, dia itu ilmunya gitu. Pokoknya nggak boleh atau nggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah bisa. Jadi persis Kanjeng Nabi itu angger dalu, badhe sare kok dia duit sak dinar. Gak iso tuh mau kamlaku kok. Tetap kok ya Aisyah, jenengan ora iso tuh. Neng omahku ijo ana duit. Dadi kok akhirnya Bilal bebas melaku bapak akhirnya ya untuk butuh Nabi pun tak. Akhirnya niru Nabi bagian itu kan ora iso. Payah kepengen, nirune sing bungsu. Nabi itu isinya ada satu. Tapi Nabi enggak berani nyimpen dinar, kayak wani niru sing. Nah ini kok niru sing enak. Nabi cingkrang kalau cingkrang. Nabi hafal Quran. Ayo nak wani. Lagi sering dibantah. Ada ini kiai kok tidak cingkrang. Tapi aku hafal Quran. Nabi aku hafal Quran. Dia hafal Quran. Angel di. Jadi wong gue mikir. Jadi rasa. Nah iya. Nah ada sunah Rasul ora cingkrang tok. Termasuk hafal. Ora terima hafal singgo. Berarti nak wong rapal Quran yo rapati anut. Tapi aja jero-jero. Lah kono jero-jero nek mulane iki maksude yo biasa wae. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakopi khairul qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan niku wonten sing maca Ibnu Hibban. Nek kula niku keyakinan kula Ibnu Hayyan, mergo titike ku ana sing ketitik bak harus ketitik. Ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang Fadhail Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kayak kalau cerita mergo dzikru sholihin napa tatanazzalul barokat. Ngeling-eling wong saleh iku dadekno berkah napa? Ibnu Hayyan niku ngerti Fadhail Uwais Al-Qarni terus digolek. Digolek iku ora ketemu, berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu itu ning gone Sungai Dajjal. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak. Di Qoran itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajjal. Dajjal itu sungai yang di mana? Irak. Niku kok klambine sitok pas badhe wudu. Senengane pokoke pakar banyu wudu. Dene sedang wudu ya. Terus si Ibnu Hayyan tadi tanya gini, "Anta Uwais Al-Qarni? Apakah kamu Uwais Al-Qarni?" Jawab Uwais, "Apa kamu Ibnu Hayyan?" "Iya." "Kok kamu tahu nama saya?" Jadi, "Roh saya sudah tahu kalau kamu mau datang." Gitu. Bos, berarti Uwais Al-Qarni tenan. Maksudnya nak palsu kan gak muka sapa. Nak KW kan gak muka sapa. Ini sampai muka sapa itu berarti asli. Masyhur. Kemudian saya ajak salaman. Iya coba tiru. Nah aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. Fa'aba ayyusohifani. Dia menolak saya ajak. Nah sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat. Salaman itu sunnah. Saya sepakat, salaman itu sunnah. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau di daerah dicucuk itu tidak mau. Ketika dia ditanya apakah ini haram, tidak. Tapi kamu hina, zillatan ditabek wa fitnatan ditmaktub. Sing derekno nyucup iku ino, sing dicucup nak ra iso jaga atine ujug. Jika ada ulama yang menghindari salaman. Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Nah, misalnya kayak kiai debutan ana santri duwi lho nyucup kok didol-didono wong. Nah kowe kono sing nyucup ino, sing dicucup ujug. Makanya ada ulama yang biasa saja. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunnah. Selagi tidak melahirkan fitnah. Mengenai ngaji coba aman. Salaman sunah ngono rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirang. Lah Uwais Al-Qarni itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin.
Orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dinut rawan masyhur. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun kadang salaman, kadang buatan bapak, kadang orang santri salaman, kadang itu. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, ujuk terus, sing sitok arah kuat. Ini catatan. Enggak mau tajak salaman beliau enggak mau. Terus Ibu Hajan tanya, saya beri ijazah. Jawabnya lucu asal kok. Yo jogeman ninggal sholat jamaah, yo jogeman ninggal urusane wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong akeh. Padahal dia ra umume wong, tapi nak ngandani kowe iku sing umume wong. Piye gitu. Yo lek ngandani talzam jamaatul muslim. Tak takok. Lah jinan dhewe kok ngono kuwi aja takok aku, yo jangan tak. Ane kula sering nak ngaji kowe jangan tak aku. Kelasnya berbeda. Ora kok terus kula nganggep kelas kaya khusus mboten. Kula iso bayangno, kuwi jenenge ra kuat. Tak kan kuat piye? Wong alim berat kan. Pun singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu terus ya Was Al-Qarni istaghfir lana Allah. Kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Was Al-Qarni nangis. Gak gelem tenan. Akhirnya Umar ngaku kartu as sing ngongkon aku itu sing itu Kanjeng Nabi. Terus wala budali minta awana ngono yo gelem ra gelem nurut. Ndonga. Nangis kan. Nah, itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. Wa kam bin masyhurin bi barokati mastur. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya mastur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal itu ada kiai alim di Rembang namanya Kiai Mabrur. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Mbah Zubair. Itu mesti ada. Ada ulama masyhur, ada ulama masyhur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal, ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa. Orang terkenal kerjasama yang dengan yang tidak sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu Was Al-Qarni, sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit itu tidak blas, ben ana wong ra di duit dene ra disalahno pengira. Beras yo tidak blas, ben kalau malam itu gak ana wong di beras dene ra disalahno. Kewani. Oh, rawani kan. Di beras sak pintale cek wedi. Ya tapi kira usah terus darani Kiai liya sing iddikhar salah nggih mboten. Ana ilmune Sayyidina Umar iddikhar, Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah nak ngendikan ngeten, khairus shadaqah makana andhri hinan. Api-apike sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin nikmat, kula nu sering ngekeki mangan santri ngaji maksudnya. Itu ada seorang soleh betul ya soleh dan dia alim. Takjak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras satu pintal, berarti rasa khawatir sebab iku melarat. Beras ku kuat. Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Mergo nak kowe terus bar ngekeki melarat, sing mbok kei kan yo sungkan. Nah iku yo ana ilmune, iki melok jalur iku wae. Mulane termasuk masyhure kramate Badullah Salam gurune bapak iku. Ketika anak ana wong ngaji hikam kudu keimangan ada sing ragu. Betul lah, yang mana sama lagi terus wong digandeng dijak nih gudangnya batu lagi dulu ngisor nganti atap beras kabeh. Kowe kok khawatir aku kentek apa? Lah aku itu sak bintang setengah ya usah sak penuwun. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin trenku naik sebenarnya. Karek ngenteni ya. Ngangger tambah tuwa ora. Tambah keramat. Saiki tapi sono alamate gitu. Jadi ono harapan lho. Kenyataane kula ngrumat wong akeh ya ora melarat. Jadi sono trene wis ketok. Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya. Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen ya dia alasan piye-piye isane ngamal ku nek ana barang. Lah nek ana barang oleh ngamal. Supaya sing dikai rasungkan kowe kudu ketok lu. Lan kula termasuk amal kula iki nek mbok tiru. Aku nek duwe dhuwit tak ada toples. Yo toples yo ora 100.000 wis sak toples. Jadi perasaanku duitku itu koyo Nazaruddin. Bertoples. Isinya yo ora akeh, tapi ono 50.000 100. Dadi aku nak ngekeki cayate madang 50.000, kadang ono tamu tak kei 100. Sawangan kok iso akeh, wis sak.
Bojoku kadang tak kok Gus atau plus kok gede to. Wis kok tak kok iki ilmune wali. Dadi nak ngekeki wong kesane donyaku sik akeh. Dadi kabeh ben. Lha iku Nabi yo pandu ngono. Khairus sedekah maka ana al-zahirina. Nabi sedekah sing sisane wae jek ketok. Jadi kabeh kok ono ilmu. Sementing aja nuruti nafsu nyimpen donya kok kuwatir melarat, kuwatir ramangan, itu setan no. Bis. Wa setan ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan itu mengancam kamu kalau sedekah kok kowe iki iku redaksine Allah as-setanu ya'idukumul faqra. Setan itu ngancam kowe nak sering sedekah kowe diparingi. Tapi nak dikelola secara syariah tadi itu tidak sih. Makanya kamu punya dua pilihan. Madzhab Abu Bakar, itu ya angel, kesukese. Kasuke lagi lo mau itu ya angel. Terus jumlah yang dikasihkan miliar, bukan 1 juta. Tadi tak hitung, Utsman tadi berapa? 1000 dinar. Itu yang rupa dinar itu loh, belum unta, belum itu 1000 dinar. Sak dinar 4,2 gram. Itu sekitar 1000 apa? 4000. 4000 gram. 4000 gram kali 500.000. Ono 2 miliar. 2 miliar. Ikut yang dikekno perang Tabuk, belum sodako yang lain. Sampai kaji Nabi saking sungkane muni ngene. Nabi dawuh ngene, "Wis man kowe nglakoni apa wis ra ngarah disiksa pengira." Saking kakeane. Lah bar ngekeki emas sik takok ngene, "Ya Rasulullah, lalu kafilah yang berangkat ke Tabuk itu butuh kuda berapa?" 1000. Saya nyumbang 200 sak. Pakaiane sak konsumsi. Butuh onta berapa? Saya nyumbang bi akhlas ya wa atabiyah. Wah, serah kebayang serah. Kowe nanti mulai hitung sekitar 16 miliar. Kita tahu sudah kok kiai 16 miliar. Ya ora usah kiai ini lah terus wah ayo tok. Wah pola kan. Wong di dhuwit sakmono mesti pola. Senajan to ayo kalal tapi mesti sok ora kepikiran dadi kepikiran. Dhuwit sakmene ini kok bojo wis tuwa. Mulane ra usah. Biasa ae ra sudah kok 200.000, 100.000. Nang kiai ini coba listrik menurut. Keruwetan kan ilmu kelas tinggi ini napa? Wah, surah ilmu Kanjeng Nabi, ilmu Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman wis ilmu kelas berat. Nah, niru Mas Al-Qarni gimana? Ayo niru sapa? Jadilah diri hebat. Kita bangsa yang berkarakter. Wa qala lan dawa sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Gawe ngene komentar itu. Fama hiya illa jifatun mustahilatun alayya kilabun hamun najtibaha fa in tastanibha kunta silman li ahliha wa in tastadibha naza'atka kilabuha. Fama hiya mongkorano te donya iku illa jifatun kecuali muk batang. Sifate batang mustahilatun kang dipaesi, rubah makna dipaesi. Donya hakikate batang cuma sawangane ku apik. Alih kang iku ing atase donya kilabun ti pira-pira asu. Sing berebut donya ku asu. Rasa tersinggung biasa. Kita iku wis wong dablek. Komentari asu tenang biasa. Napa? Biasa. Hamuhunna kang utawi cita-citane utawa karep-karepe utawa karepe kilab iku ijtidabuha, iku ngrebut donya. Dadi sing ngrebut donya ku asu kabeh. Fa in tastanib mongko lamun ngeduwi sira hak ing donya kun tak sing gawe Mas Safi lho ora kula lho. Dadi kula ora melok-melok ngomong ae. Fa in tastanib mongko lamun ngeduwi sira hak ing donya kun ta mongko ana sira iku silman berarti ngajak damai li ahliya maring penduduk donya. Asu kok lagi rebutan balung, kowe ora melok-melok ya berarti kowe ora perlu perang mbek asu. Tapi nak wa in tastanib lamun melok narik sira hak ing donya, ana asu rebutan balung. Kok kowe ape melok jupo? Ya nazaat mongko nglawan kaing sira apa kilabua asu-asune dunya. Lane nak kowe kepengin ra tukaran mbek asu ya ora sampe lok ngurusi dunya. Tapi kok mati. Kelaparan padha wae. Kula nate crita niki teng ketemu wong alim sing ya dene ngalim. Kula crita ngono niku. Imam Syafi'i iki anggere muni batang nyongkone elek. Dene ra menangi ana batang gerek. Cangkem wong. Dadi Imam Syafi'i darani dunya ku batang. Batang konotasine kan Imam Syafi'i gak menang itu, sono gede tongkol, gede. Lah iku ayo batang, tapi halal. Lah
Sifai dunia itu aja koyo batangnya suku, koyo batangnya gereng. Ya lah. Takwil. Oh, dia senenge pol, bejine dhuwit semua nang pol. Aku tau ngomong ngene, kiai seneng dhuwit wis ra alim. Aku walian. Gak di dhuwit ku iso mikir. Kulo sering cocokan mbek wong ngalim-ngalim angkatanku. Mesti pendapatnya beda-beda. Wong kula nate diamuk malah ngene kurang ajar ta. Gus, jangan ambek tamu kowe ora pati cocok ngene-ngene. Tamu ku secangkem wae. Ucap kok eleke ngono. Jadi mazhab dene wae. Padahal nak mazhab kula kan mirip Ibnu Hajar al Asqalani kitab niki. Wong nak kenal pangeran. Niku ambek makhluk mesti ra ono enake. Jadi mirip kula lah iso ono bener. Kula niku ono bener. Kok jagungan niku ra pati. Dan iku cek urung pati bener blas, tapi yo kiai. Mau kitab iso. Tapi dekne keberatan ono teori wong ora duwe dhuwit kan. Dari gak realistis. Bisa ora duwe dhuwit ra masalah, Gus. Donya kan alas ra ono sing duwe. Dadi berkat dhuwit mau ora alas semek pelem ra ono sing duwe. Saiki masalah terus. Mau ditakwil. Ngopo ditakwil? Anu bos, anu. Tapi saiki dekne rontok melarat. Kulo syukur. Pegatan uripe ruwet macam-macam. Wah, jebule bener jenengan Gus. Kulo tambah usul tambah melarat. Kurang tak pasono tambah nemen. Kurang tak pasono tambah. Dewe kalau suwun iki sementing kabeh iku iki kabeh napa. Kowe ngingkari dhuwit iki jabatan yo piye ana nabi saleh sing duwe pangkat duwe napa. Nabi Musa, Nabi Ibrahim itu raja, Nabi Sulaiman raja, Nabi Dawud raja. Ane teng Quran nonton ayat apa? Apakah kamu menghasuti barang-barang sing ma'atakum wa min fadli? Kowe ra iso. Dewe pangeran nganggo kot tahqiq faqat ataina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa ataina mulkan azim. Mulane ngaji. Makanya saya tuh sering kritik orang tasawuf. Orang tasawuf itu berlebihan ketika mengkritik dunia mbek pangkat. Itu ya keliru. Quran dhewe ngendikan am yahsudunan nasalama atakum wa napa min fadli. Kowe aja geman hasud mbek wong karena dia punya pangkat. Faqat ataina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azim. Saiki alu Ibrahim wong saleh ta saleh. Buyute saleh Nabi Ibrahim duwe keluarga besar. Zuriya-zuriyai kaya nabi-nabi Dawud, nabi macam-macam. Iku ya do duwe kerah. Tapi dikelola. Saiki Nabi Sulaiman sugih. Dekne ora tau mangan enak. Ujung-ujunge sugih nggo bangun Baitul Maqdis sampai kabeh berlapiskan emas. Ujung-ujunge Nabi Dawud sugih ya digo bangun Baitul Maqdis. Kanjeng Nabi melarat. Mergo Nabi ngumpulno dua kebenaran. Melarat ya tau, sugih ya tau. Barang sugih mimpin Madinah ujung-ujungnya gue berantas kekafiran, gue direkno tahu. Jika dengan kekuatan pasukannya Mekah Madinah ra oleh dijamah wong musyrik, berarti pangkatnya Nabi digopo menghilangkan kemus. Nah umpama wong tasawuf kan ra iso mangane kangelan. Ketua RT lho ora. Pape gaya aturan bar maghrib jam ngaji, mau RT ora. Makanya ngaji, jadi yang soleh jabat ya banyak, yang soleh gak jabat ya. Lah sing ra jelas ngene iki sing ra ono, kowe ini ra ono kembaran. Maksudnya sufi ora, ahli fikih yo ora, kabeh ora. Tapi wani urip. Wah, itu pemberani tenan. Aku yo ora ro, kok sampean takoki pangeran, dunya opo sampean jawab iki yo ora ro. Aku lho duwe jawaban opo mulang. Mulang sapa? Tiang-tiang iki. Anake takok, ngomong iki ngaji. Tak pulang pisan. Lah kula kan ora. Kula teng omah yo mulang ning Kudus yo mulang ning kene mulang. Apa kan harus kalian kesempatan. Tak pulang pisan gitu. Orang. Masih muka sepuluh pengenan, guys. Pokoknya yakin Allah Rahman Allah. Wal maqalatul khamsun te maqalah kang kaping 50 iku ngene an Abdul Faid sing Abdul Faid bin Nun al-Bisri wasmu utai asmane Nun iku Tauban bin Ibrahim. Waqila al-Faid bin Ibrahim. Babu te abai sinten Tauban bin Nun iku kana naubiyan wa ahadu waktu. Yang tiang naubi, tiang daerah beliku. Bahwa utawi jenenge sapa Dunun. Mari jenenge wis beda, mergo ora KTP ini.
Sing sitok muni Tauban bin Ibrahim, sing sitok muni Faid bin ora ono kakak iki. Lha jeneng kok bedane kok akeh kan. Sing sitok muni Tauban, sing sitok muni Faid. Bapake padha untungnya iki apa? Ibrahim ya. Ya padha-padha bin. Ya ning jenenge bapak kok ora ning jenenge anak iku aneh. Aneh ulama dhisik aneh. Ya bukan dhisik ora ono pendataan KTP ora. Pemene registrasi HP ora ono. Jenenge akhirnya ya wong dhisik wis angel. Wawa te dunun ngomong nggih mergo dene terkenal mbek jeneng niku terkenal lakope napa? Dunun. Wawa te dunun wa awhadu waqti. Wong tunggal maksudnya orang terbaiknya wong tunggale waktu periode iku apane ilman ilmune wawaru anan waro ini wahalan dan tingkai perilakune wa adaban dan ada wakana lan ana sapa dunun rajulan wong lanang nafifan kang guru takluhu kang ngunggahi maksudnya kang nimpali hu ing dunun apa khumroton kemerah-merah itu maksudnya kuru terus wajahnya kemerah-merah saking seringnya melek laisa ora ana sapa dunun di abyad Siltihyati kelawan putih jingkut, ya mau ono siji loro, ya nabi lah. Tufia sanata khamsin wa arba'ina mi'atin kabudute tahun 240 ini. Iki termasuk idolan Imam Ghazali, idolan ulama-ulama. Teng Risalah Al-Qusairiyah, kitab panutane Thariqah itu kan kitab napa Risalah napa Al-Qusairiyah. Jadi ngeten kalau terang masalah Thariqah. Toriko itu semuanya baik, asal yang sudah di ACC di Toriko nopo Mu'tabar. Ya ada macam-macam lah, ada Naqsabandi, ada Qadari, ada Tijani, Satori macam-macam. Masuk Toriko, tapi Toriko itu ya detail ya, butuh guru macam-macam. Tapi yang jelas untuk saya, untuk sanad kita, kebetulan kita lah. Jadi sudah bahasa sopan kebetulan kita. Dulu Mbah Mun itu punya mbah namanya Mbah Mat, dia termasuk beliau dari Lukman Mbah Mat. Mbah Mat itu Mbah Mun ya gurunya Mbah Mun ketika beliau ngaji di Leboyo ngaji sama Mbah. Itu dulu ngaji sama Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato itu kakaknya Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarang I'anatul. Saya itu tahu banyak karena Sayyid Umar Sato itu punya cucu hidup di keluarga saya. Hidup di Sedan kan. Yang di Kholi terbesar di Sedan namanya Sayyid Hamzah Sato itu cucunya Sayyid Umar Sato. Dan Said Hamzah itu dekat sekali dengan mbak saya. Enggak cerita Mbak Ahmad Su'eb itu mbahnya Mbak Mun itu minta ijazah Thariqah sama beliau dilarang. Kemana gini, cung kowe iku wong alim sebenarnya mulang pondok. Wis Thariqahmu tak ganti kitab iki. Terus dikasih kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Mulane ngene Jawa akeh jenenge Kiai Qusairi iku anut sing aran kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah pengarangnya jenenge Imam apa? Qusairi. Jadi saya mau ngarang, ora niat ngarang, kayak ora pakai disertasi terus gawe skripsi ku ora, iku ora ape ngomong ning dosen go naik. Dise ora ono wong ngarang kitab ning ngarang saking ikhlase ku ono kancane takok. Terus disurati, misalkan wong takok. Dise kanca dise yo do waras ora takok carane sugih. Takok carane usul ilallah niku sepundi, terus disurati. Lan derene Ar-Risalah iku surat. Al-Qusairiyah mergo dikarang Imam. Jadi ora niat ngarang dadi surati, kena ben dadi wong saleh ngene-ngene. Kok edahe ngene-ngene. Terus syaratnya dadi wong saleh ku niru wong, ora oleh langsung niru pangeran, kudu niru wong. Piye pangeran ku qadim ora kena ditiru. Mergo qadim mek hadis ora ono hubungane. Kita iku hadis pangeran iku. Qadim niru pangeran ra mungkin. Ki wani niru pangeran ramangan ra nyekel dhuwit. Aneh-aneh. Tapi niru Kanjeng Nabi kekasih pangeran lho ki apane? Kamu suwe piro-piro. Aneh-aneh. Rasa GR. Niru ku sing babak, napa? Gandeng ya babak ya sing gandeng sing. Terus wong Thariqah niku gadah madzhab ngeten Kiai Fuad. Wong kudu duwe guru, pokoke kudu duwe master. Alasane ketika pangeran nyebut wong soleh, mulane iki wong-wong kampus kudu belajar dari ini. Mereka kan biasa textbook membuat referensi, membuat perbandingan, menyimpulkan sendiri. Itu kalau dalam Thariqah masalah, orang itu butuh guru. Sampai ada kata-kata manta alama bila syekhin fasyekhuhu syekhan. Karena begini, ketika Allah nyebut wong soleh, rungokno tenan iki disekseni malaikat.
Ketika Allah nyebut wong soleh, iku sing disebut manusa. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Disebut siratal ladzina. Dalan sing lurus apa dalane wong-wong. Wong-wong iku manusa ta langsung pangeran. Dadi wong nak kepengin soleh yo niru wong soleh. Mergo iku sing iso mbok tiru kan niru pangeran roh wae ora. Terus beda kowe iku kok hadis pangeran kodim. Mulane siratal mustaqim ana apa Gusti? Siratal ladzina. Dalane wong-wong sing an'amta. Nyebut master, nyebut percon. Nah dari situ ulama-ulama nak ngarang kitab ku nyebut manaqibul akhyar. Lah kitab Risalah Qusyairia iku nyebut Zinnun sejarah ngene, Abu Yazid ngene, Abdul Qasim Al-Junaidi ngene iku dicerita. Lah iku mergo dekne nyebut sing alladzina an'amta. Wes paham. Dadi niru guru, niru wong iku ana perintah Quran. Malah mereka takut. Dasarnya apa? Ada hadisnya enggak? Kowe iku ora roh, amen takut. Kowe iku ora butuh hadis Fatihah sing mbok waca bendina iku siratal mustaqim iku sifate siratal ladzina. Nah, dalane wong akeh. Berarti butuh master sing rupa wong. Wong iku dalam konteks ini ya guru. Kok kandhanane angel semua. Mulane terus kitab-kitab tasawuf iku nyebut guru. Tadi Ibnu Athaillah ngarang hikam disebut Abdul Abbas Al-Mursi niru Abdul Hasan Asy-Syadzili. Abdul Hasan Asy-Syadzili niru Abdus Salam bin Masyis niru nganti tok Sayyid Idris nganti tok Sayyid Husain Sani Husain Mahdi sampai Kanjeng. Mulane kula sering nyebut guru-guru kula mergo siratal mustaqim Quran ora ngendikan siratuka ya ora tapi siratal ladzina. Cek ngandel tapi cokot kandana. Kita bisa berpikir ngapain anut orang lain kan sama-sama manusia. Iya podo manusane tapi kono pinter kayak goblok. Ora beda-beda. Kono apal Quran, apal hadis, soleh, ra tau pacaran, ra tau teduhnya. Kok terus mbok padakno kowe sing nafsu kebutuhan. Ya paham ya mulane la Risalah Al-Qusyairia itu cara ngarangnya itu nyebut manaqibul akhyar, sejarah-sejarah orang apa? Nah, itu terus sebagai pengganti thariqah di ahli ilmu. Nah, ini kaya kula nu hakikate ya thariqah. Tapi ya model ngeten. Lan kula gadah kitab usul nganti lali jumlahe. Kula sinaoni dhewe kadang wonten tamu kula kan. Lah nek sampean ngaku saged maca tak kei. Dolan nggon. Kula cek duwe seri joblane kathah. Bagiane ana kiai kok seneng sinau. Gus kula ora ndek kitab niki. Biasanya tuku ya kangelan. Kalau kadang nak tuku nganti ke Mesir, ke Libanon kalau apa serano teng Indonesia kita kayak kita kiai ini soleh, anak nuri, potongan orang pati seneng duit itu. Nak jaluk tak kayak, tapi nak jaluk gaya-gaya nantok. Lo kita fokus banget tak kayak. Kan ketoro rai ini kan ketoro. Orang butuh muka syafah kan nulis ketoro gaya. Lah ya tak cerita. Nah, mulane Imam Ghazali dhewe ku nak ngarang kitab Ihya. Misale kita habis salat, bar diterangno syarat rukune mesti temriku hikayatu sholatil khoshiin. Cerita-ceritane salat wong sing khusyuk. Termasuk cerita salate Sayyid Ali Zainal Abidin ketika Umar Kobong tetap enggak menghentikan apa? Salat. Terus salate Sayyidina Umar ketika kena panah ditarik loro terus beliau dawuh kok tarik pas aku salat. Pas salatku usul ditarik gak kroso. Artinya ketika mencontohkan sholatnya orang khusyuk, kowe kan gak iso gawe contoh Allah. Contohnya tentu manusa soleh sing sholat. Disebut ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Berarti butuh ladzina. Kok ana wong mandiri kita bisa berpikir, kan bisa belajar lewat buku-buku buyut. Wes saya ingat aku tak ngandel wong-wong. Ayo henjak nanti. Ya jenengan ngarepku. Gak. Aku ora kaya Imam Syafi'i. Gak. Saya sangar tenan. Jos tenan. Wong kok tenange ngono aku. Kok tenange. Lah yo terus piye nek wong ngrasane aku? Berarti dia lu khianat. Lah iya. Berarti aku wibawa. Alhamdulillah aku apa? Nyatane ning ngarepku ora napa? Wa kana rajulan nakhifan ta'lu khumra laysa bi abyatil. Atau biya. Kullu khaifin min syai'in